ora kumi rakem pragem pita Toko bilung dalem sepi mamring mumpun wanci aketen kok dilangkas dilongkan apa sepi kaya ngene kok ning aku tetep kudu golek pepulih kok ajeng napa sampean nyedhaki pesanggrane Prabu Rama isih kencar-kencar diane nggih mawon niku tesih kloyang-kloyongan tungguk kemit. Ketheke pirang-pirang iki. Nek sing rai boyo saraba. Rambuté apeng anggeni. Nganggo suwi cocak rawon. Wedhus kapimendo. Ana kae yuyu wae yuyu kingking. Lah nek rai irus ya kapi ciduk semita. Werna. Nek rai gedhek kethek ra duwe isin. Meneng kok mbilung niku sing ora genah kok. Tak tamani siap mekonondo. Kang bala tuminga rang campo samya ngetali ler tatit wileping koto batal mandi tenan Cirebu blasah kaya babatan pacing ana sing ngarani babatan cacing nek dikandhani ngeyel mongko sing bener kuwi pacing kuwi glagah ning puk ya mangsa weruh marang aku lesung jumenglung nong tungkak
dadak nganggo lesung barang kok. Lah, men do betah melek udah-udah. Timbang kuno kae. Ni no no ni no no no. Ning ni no no ni. No ni ni no ni no ni no no. To no ni no no te no ni. To kok te wis. Saira. No ni ni no la no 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 tikruk ni no tikruk no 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 ni no ni no teng teng. Wah jaman biyen iki ngono iki wis apik ya. Ha terus nek dipeloke Pak Narto terus Tentang Hannibal lo kampung. No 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 tahune enak. Gede-gede disundep angel. Angel gampang wae. Mbok bawa truk men ora. Ngantuk. Kok ngantuk ngopo? Lah wis yaene ora. Sinebut. Yang ini kok dadak sinebut to. Ah, lawan putri. Kuwi omahe ning Gulon. Lah kok Gulon to? Tanggane Pak bebanane. Kok bebanane? Tanggane Pak B Subono, Pak bebanane. Kuwi jane Widodo wis kok dolanan lampu kok. Bebela wirat. Dek tekan kono to, Kok. Lah turu kok. Wah, apa iki? Kewan opo iki? Iki kok ngarep iki kok guru motor tok. Mbak Ena. Mbak Ena anake Sadirana. Mbok Sadirene. Turu nglindur. Ngendi papane Rama Wijaya tak gecek nenggon. Pangabekti kula mugi kunjuk wonten sandhaping padha paduka paman. Anakku nggih anakku, iya ya tak tampa. Drajit. Pangestuku tanpa ana kula. Nggih, tak kapundi paman? Ora susah kakian gunem kang tanpa guna ingkang wigati titi mangsa iki rungokna kandhanipun bapa ya nggih. Nggih, kados pundi paman? Wong urip ana ing alam padang. Wong urip ana ing alam padang iki dikanteni budi pekerti ingkang ganep. Akaling mungsuh lan pinter lipur wadya ingkang padha nandhang tatu. Nggih. Padha wae karo Senopati Ngalaga ingkang tinggal glanggang colong playu. Nggonmu manjing dusta. Pintra ngikel jagat njaring angin. Ngaduwa tuwa, ngaduwa waskita tak kira isih weruh sadurunge winarah pamanmu tinimbang kowe.
Olah pekertine cipta rasa kang ora nganggo dasar kautaman anane milik gendong lali kaya pakertine wong tuamu. Sing wegah nampa warah nampik pitutur becik dadine ngalengka kaya ngene iki. Mula aja nganti kebo gupak kecipratan letuh kowe isih nom milya dalan rahayu. Rahayu ning dalan ora ana liya kejaba kowe mung kudu nyingkur pakarti nesta. Sing mbok tindakake kowe bakal merjaya sinun marting jagat kanthi dalan kang kaya mengkene. Kowe nyirep para wadyabala tujune pamanmu mulak. Iku suwijining kanistan gedhe tumrap jiwaning prajurit lan senopati. Lho. Ayo. Nunggu lho. Yen kowe ngrumangsani kabeh, ora wane yen to Sinun Prabu Bathara Rama, ora adil njaba jerone. Saja muntat ler kinata tuku yaya sinibi. Saja bang mawinga-winga kumethot patoning ladi. Paman, lho, arep apa? Sampeyan wong tuwa. Aku ngerti sampeyan wong pinter Guneman. Nanging jagat nekseni lorek ing pakartine. Dadi mangsa iki pancen negara Ngalengka wis ora nampa kahananing Paman Wibisana. Gonmu nyabrang melu mungsuh cetha yen to lecek gedhoamu. Wo, tekaku ing kene kejaba ngadili Rama Wijaya sak munyuk-munyuke. Nanging klebu wong keparat kaya kowe Paman. Bagus tenan kowe iki. Yo. Cepatno. Njaba njromu kandelono. Karepe dhewe ya. Pancen ora kena tak elus. Aja nganti ana ingkang ngluputake Gunawan Wibisana. Yen to pun paman tega menyang anak.
tiaskung rimang dosa muka ngrarepa duh mas mira ingsun Gusti tolan raga ning wang abdin tasara warsa ideping tekad panawanging mitra kang tinuju mangut ngumbar gagasan rurah gombak gomboling pengangen-angen lisang Dasamuka dumadining palwaga kala ingkang nyatane wis gegempuran dadal larut barisan ngalengka wis ora ngukup gumeder gumuruh Surak Ambata Ruba Sang Hyang Pragosa ingkang ungguling yuda ing selaning paningal Dagya kagat sotaning galih prataning Sang Teja Mantri. Dewangkara kingken lir manguswa kang layon senya ilang memanise wadananira layu gumel kucemrah maratani marang sariranipun Gusti piye ana apa kok kinten kula lelampaning negari Ngalengka saya awrat kowe isa geneman kaya ngono apa kok ingkang putra Raden Drajit gugur wadananira layu gumel kucemrah maratani mati tenan anakku mati kok nggih kowe ngkira dhisik tak tatane atiku kok Dumawur mangawara-waru ran pengaran ning ajurit kon maguru gongsa tetek kaya putula war panjriting urang gesti rakata engkang Bojo lelayu sepi
Kleyang kabuncang mawur kaya datan jejeg hadege mubat mabit anggogra kusika lenggih sang rekyan Sinta najan hiduping tekad ing titi mangsa mangke dumadining pawagong kala parandene esining Indra Mangsih nyamut-nyamut apa to darwane kang mangkono pawarta praptaning Sang Rama Badra ngidak bumi Diraja pindha panjang putra ingkang dumawah ing Sela Sumayana Candaka ingkang munyeng dalumbang yen to ginalih jroning wardaya pindha amoyoki dumadining lelakon sarating rembulan ingkang wis ilang padange gumanti kahina palandene tetep kewala peteng kaya tanpa wangenan penandang ingkang sinandang sabibaring alengka kobong kinobar dening Sang Hanuman engga ing titi mangsa mangke dereng wonten trontong-trontong sulaking pepajar kawusa ucap dupi mulat saking katebian ana swanten ingkang andodokori Sinta lagi ki aku mansuka ora mbok singkur kowe ngrasake apa Sinta ing dina-dina wekasan iki aku ora kepengin bengok sura nek bisa merga jroning paprangan gedhe negara Ngalengka ingkang tuwa kabeh mau mung saka kandeling karepku nggonku nuruti rasa tresna menyang kowe ya titising Widawati sejati sawangen nganti entek ngalas entek ngomah gagih sing isih nggon ngendi Ngalengka Dasamuka gelem guneman karo aku ngono ya kena
iki wis ora ono nyawa. Mung kari siji nyawaku. Saperangan prajurit kae tak anggap dudu nyawa. Luwe-luwe ana ngarepmu. Aja meneh prajurit 3, 4, 5, 10. Wong sak negara wis dudu apa-apa ana ngarepe wong ayu. Mula sing ngengleng bingleng lelamong cepaplangan. Gandrung kapiranmu nganti ngentekke apa-apa. Kuwi wae mung gandrung marang kasulisyan, ning nek Dasamuka ora mung kasulisyan, mergo kowe kamulyan jati, katentreman jati, kowe katresnan jati, ya kowe kaluhuran sejati ana ing Widawati. Kabeh wis dadi kurban ning angkaramu. Sing kandha sapa? Mesti nek wong kaya kowe mesti ngucap yen aku angkara. Iya. Mesti kaya ngono. Aku nyekseni yen to sejatine lumahing bumi kurping langit iki ora ana wong kang setya ngandhemi marang tekate kejaba mung kowe Ratu Ngalengka. Mula nganti iki aku nekseni aku ya rumangsa bombong nyawang tekadmu kang kaya gunung waja. Lah kene ngerti mripatmu. Kowe ana kene wong wedok krupyuk kaputan Pinjung upama to aku gelem ngruda peksa wis biyen-biyen. Ning yo kene aku ndulit wae ora. Aku ndemok wae ora, ndulit wae ora. Aja meneh ndulit saka kaduan ngam. Wong mantep rasane. Dek kapan aku arep ngruda peksa kowe, dek kapurung teka kowe leh mulungguh jegan sakarepmu dhewe. Bareng aku dodok-dodok lawang terus bingung nek do tutup-tutup. Apa wong wedok nek dawuh wong wedok do ngono kuwi do ting petandang. Etungen saiki. Mongko upamaku nindakake suwiji-wiji ingkang ngremuk njaba jero omahku bisa. Dasamuka bisa. Wiwit kowe tak gondol saka ing alas Dandaka mbiyen, upamaku nindakake aku bisa. Ning kena ngopo aku ora? Ben wong ngelek-elek Dasamuka wis ben, ning nyatane saiki jagat wis nekseni, tak rewangi entek. Negaraku ludes keles bondo donya entek. Kawulaku dulurku mati. Sapa sing tak andhemi? Parandene tekan iki mencep wae ora gogoh wae atimu sira. Aja muntabler kinetap Sukaya yasini Rayoli. Ayo sawangen. Iki kamanku. Iki pepundhen. Sing arep ngejor jagat iki. Rama apa aku sing mati? Ayo seksenana bangsa telek. Petuk kowe. Rama Wijaya. Iya, Dasamuka. Saiki kowe rumangsa seneng. Bungah kowe iso ngremuk negaraku iso mateni kawulaku dulurku. Ning kabeh mau tuwa saka nistaning patrak budimu sing ngaku dadi prawira utama. Tiba kosok bali.
wangkot wangkal munggonmu ndewakake marang nafsu ingkang linambaran angkaraning ati. Dinita dadi wong nek diwenehi piranti genep kandel njaba njeroku apa kleru yen aku nuruti karep? Apa kleru? Apa kleru wong ugemi kapercayan? Kapercayan sing ndi? Yen kowe menungso ingkang isih duwe kapercayan mestine ora kaya ngono. Lan ora bakal kaya ngene dadine. Rungokno gobokmu. Aku wiwit kuncung nganti gelung. Aku mung goleki titi sing Widawati. Nganti tak udokke samubarang bondo bolo. Widawati kuwi kaluhuran sejati, Widawati kuwi kawibawan sejati, Widawati kuwi kanikmatan sejati. Widawati kuwi kaunggulan sejati. Pirang-pirang tembung ingkang surasane sarwa mulya kepenak lan nentremke mau. Nglumpuk dadi siji. Kuwi mujudake kapitayanku. Wong ugemi kapitayanku apa kleru? Ora luput nanging dalanmu kleru. Ngerti yo? Pancen bener yen to menungsa sing uripe suwung tanpa tekad yektine ora sumurup jejering uripe. Ing alam donya iki kowe tinitah dadi dasamuka. Rahwana, kowe kudu eling jejering urip netepi dharma ingkang piguna tumrap tentrem lan sak pepadaning jagat. Sak pepadaning manungsa jroning bawana iki. Apa sing bisa netepi dharma ku mung dapurmu. Mripatmu weruh negaraku negara gedhe. Sak donya iki negarane Dasamuka. Negaraku gedhe. Kabeh wis padha nekseni. Tentrem lan orane negara liya mung gumantung negaraku. Ngerti? Kabeh padha sumuyut marang Dasamuka. Najan kowe sinuyutan nanging kabeh mau mung merga kepeksa. Pirang-pirang lelakon wis nuduhake nyatane sapa sing nolak karo kowe mbok perjaya. Sapa sing duwa mbok pateni, sing cengkah mbok bedah, sing ngelingke mbok singkirke, sing guyu dadi mbok satru. Mula kang sapa iku Dasamuka? Teka kowe kene, tekamu apa? Kowe ngarani aku wong Angkara. Iya, Angkara lan kautaman kuwi mung saka ngendi nggone nyawang. Jroning Angkara murka ana kautaman, jroning kautaman ana Angkara murka. Kena ngopo kowe wani nyerang Alengka? Kudune kowe nek utama kowe trima, kudune kowe trima meneng. Kaya ngono kok kandhane titis Wisnune nggon ngendi? Kuwi aja kleru. Iki dudu perkara Wisnu. Tumrap wong gilut marang kautaman mesti kegugah rasa kamanungsane yen nyumurupi rusak ing jagat. Sambate wong tanpa dosa merga saka keblingere wong siji ya kuwi Dasamuka. Keblinger piye? Ngerti ya? Tekaku ora mung ngrebut baline bojoku, nanging bakal ngendhek angkaramu. Jagat iki bakal saya remuk bubuk ajur mumur. Yen to isih tinekem dening kliliping jagat kaya dapurmu buktekke saiki.
Wah! Wah! Hoi! Wah! Marana sumubang ngalno kadin netraning ukarapo sabdaning kukiloring kanikara kagater gumletak kutah ludira ketaman jemparing ampuh kayane ngaji panca sunya kena kayane bumi geni banyuwangi lan swasana kekah kaya kinuka awas geger jagat getel dedrek jroning bandayuda risang prawira kekalih warna-warna gamane sang Dasamuka 10 maju bareng mung siji sing elek kaya tai nganti gidho sang Rama Dewa genjot bumine boyak dewa geger samya gondelan lintang Sanjata pamungkas Kyai Gaya Wijaya ingkang kalimrah dipun wastani Guwa Wijaya ning sejatine kleru. Gaya Wijaya Gaya tegese wewadi jaya kamenangan. Wewadining kamenangan.
mung dijupuk sing apik-apik lan porem klabet dosa menang. Ucul saking kendhenge mangkap jumeglok ing antariksa tatas ratuning dosa